dandani knalpot bareng tak pasang dadak pire pedot. Ngakune perawan tapi bokonge kok wis melorot. Bareng tak rapi dadak mangkokane cepot. Alhamdulillah rek saiki tak rabi dadak modal moro. Cepet-cepet sawone mateng kakean sari rapet. Aku celeleng celeleng. Cuaca sing mendung datek nomomo situasi sambaran petir teko atmosfer nang permukaan. Awal bencana banjir longsor lan gempa bumi mergo akeh tanaman hutan padha ditebangi. Ulah tangan jail sing demi kantong pribadi akhire terancam bahaya. Enak o sing ngisor gak koyo sing dukur, masih kerjone gak tepak tapi pinter ono koncone sukses kabeh padha ngrangkul bareng kancane kene kasus ditinggal kampung mergo wong urip ibarate wong nandur sapa sing utang bakale nyambung mulane ojo sapi pedot ambek sana lan dulur supaya langgeng saumur. Dadi wong tuwa pancen abot sanggane ibarat dadi kendi paribasane mergo momong anak wedok katik wis gedhe. Sing tak jalo ojo bosen kulo menungkai, tapi aku seneng ambek dolor ini wong sak menikai ngadepi kok cek ngerti nih nek sing hitung ganteng rupane kate ono sing rasani pek mantu doleh no
kaos cekak ketok udele tak delok teko buri dodok ketok sikile crono ketat incerane ABG nganggo crono ketat katik cek ngapreti nek digawe mlaku koyo ketok bayangane nek digawe leren dadak ono ambeane krono setrit kok cek longgare nek digawe molor ketok bokonge gedhe sing gawe ayu katik ketok seksine iso ngundhek perangsang bareng lawan jenis gak ngerasani uang iku bojoku dewe masakan pawon kolone digawe begokok ngarpe pawon getine mate ae bareng tronone suwe denine murup dewe cekap suwanten dolor kidungan pura monggo pinarak ingkang sakit. Dalam rangka apa bos? Padi gesoh itu lho. Padi gesoh cek modun cek modun gak ditarik rek pada tarik marino didol Wan iya. Oke alhamdulillah iya konco-konco karya budaya iya iso menghibur masyarakat sama karat masyarakat sama latat masyarakat sama karat ma ma sa sa ra ra kat kat masyarakat sama karat ma ma sa sa ra ra kat kat masyarakat sama karat ma ma sa sa ka ra rat kat sama rakat lah ya ngono ngomong dibulat-buletno dibulat-buletno marakno kanca bingung lho gampane bingung iki pomong ana bajul asisike sempelan nggar situ apa pangan bajul iku kontak kandhane oke awak dhewe carane tamu koyo ngene akeh berjubel-jubel bos berjubel-jubel jare sapa kon ketok koyo ngono lho lho ndase lho lho mosok gak ketok kon wah bobok. Lah apa goblok? Aja masalah akeh titike tapi kanca-kanca lak kompak ah. Oh iya rek. Ayo apa? Bahwasanya karya budaya sudah mengompakkan diri untuk berpentas dan berkiprah semeriah mungkin. Ambekan aja lali. Lah apa, Bos? Loh, ya apa iki lak unsur mudan-mudanan ya, Won. Oh iya iya iya. Loh, unsur mudan-mudanan iki untuk menjaga kesehatan. Oh iya rek. Padha ngelingno ambek warga kene termasuk kanca-kanca kabeh. Ya iya. Pidato ngekei sambutan. Oh, menyambut kedatangan para teman-teman yang terhormat. Termasuk iku pemirsa-pemirsa iku, termasuk pemirsa, bapak-bapak yang terhormat yang nampak hadir pada malam ini. Ya ayo pidato, Bos. Pidato. Yo ngekei sambutan. Iya. Kon ngekei sambutan tak gak? Oh, jok kuatir kon nyambut jotro pinten? Dalah apa nyambut jotro? Lah nyambut lah nyelangi. Mengucapkan kata sepatah kata. Oh ngono. Untuk menyambut kehadirannya. Ya, cek kompak. Cek gak dibalen-baleni. Lah, mesti pidato wong loro. Oh, dadi pidato kena dikai duet. Oh, luwe apik ngene, Bos. Ya, nek pidato duet iki supaya mudah dimengerti. Aku sing bahasa Indonesia, kamu yang menerjemahkan dalam bahasa Jawa atau bahasa daerah. Ngono ah? Ya iya. Ya wis. Mulai ya? Ya, ya iya rek masuk kate menir rek kon. Mulai ya mulai ya. Ya iya bos kan niku. Ya. Rek kok berarti loro ae. Ono aja jomo-jomo lo caci tadi pemborong. Caci tadi pemborong sumbu kayak gila. Duduk pemborong tadi orang-orang. Tak boni tak bon. Ani ngomong apa sih bos? Cari arek-arek aja kuatir. Yang penting kan bon-bonane. Dimulai ya. Oh, selamat malam saudara dan bapak ibu sekalian. Terus. Jartena terus. Oh, aku. Ya iya. Cara jawane ngono. Ya iya. Ngomong ta, Bos.
Palingan nih. Selamat malam, saudara-saudara dan bapak ibu sekalian. Sugeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu sedoyo. Jangan lupa di sini ada pementasan ludruk karya budaya. Ampun ngantos kesupen, tengeriki wonten pementasan ludruk karya budaya. Untuk itu saudara-saudara atau bapak panitia penyelenggara, saking menika bapak-bapak utawi bapak panitia penyelenggara akan memberikan suatu hadiah yang sangat menarik. Badhe maringi hadiah ingkang binatek. Ya apa binatek iku, Bos? Lah kon Mang. Menarik. Lah ya narik ku apa? Ya batek. Lah ya binatek kon. Wis aja dipikirne menemen ta kon. Ono arep basa binatek iku rek. Lah tarik lah batek. Lah menarik. Binatek. Oh ngono ya. Wis anggapen biasa ngene lho. Nah, saudara-saudara sekalian. Nah, iku bacaan jenenge apa? Noh. Oh, noh. Ayo noh, noh, ayo, ayo. Oh, jare Mang. Lah terserah kan nang kon jawane. Saking menika dere-dere sedaya, bapak panitia akan memberi suatu hadiah. Bapak panitia badhe maringi hadiah. Cocok. Adapun hadiah yang nomor satu adalah burung kakak tua. Hadiah ingkang angka setunggal inggih menika manuke cacak kula. Lah apa bos rek alah. Lah kon mang apa sih? Burung kakak tua. Burung iku apa? Ya manuk. Lah kakak. Ya cacak. Lah iya tuwa cacakku sing tuwa. Kok aja dipikirne menemen. Kaya bingung. Dan hadiah yang nomor 2 adalah burung puter. Hadiah ingkang angka kali inggih menika manuk mumet. Lah apa kok mumet iki, Bos? Lah putre lah mumet awon. Ya burung putri kok apa kono? Ayo putri ya mumet ya puter. Oh nama manuk mumet iku. Ya ya dadi pikir nemen-nemen ta. Pak. Adapun hadiah yang nomor 3 adalah burung puyuh. Hadiah ingkang angka 3 manuk anyang-anyangan. Wah, ikre lho. Lah kok burung apa sih? Burung puyuh. Lah iya puyuh, bala-bali ngunyu yang anyangen. Oh, nama nu anyangen. Enggak jadi pikir nemen-nemen ta. Kok ni botro kecak goblok kok ni. Oh, he. Sopo iki rek? Wah, iku nek gak nyambut gawe. Nek gak nyambut gawe yo ngene iki. Apa? Glendang-glendung, glendung-glendang, akhire omonge gak karu-karuan. Kon kok nengeri nek wong gak nyambut gawe. Sajane aku nyambut gawe, Gel. Nyambut gawe apa? Dadal ndok. Ndoke sapa? Ndok glok. Iku derane kok remek iku. Pendino tengu-tengu ngarepe omah. Iku jenenge gak nyambut gawe. Iku pengangguran. Nek aku nyambut gawe, Gel. Nyambut gawe, tapi ala pendongamu 30 iku wis dipecat. Lah perkarane apa? Gak ngicaki mbokmu iku apa? Ya syukur yo nek nganggur. Kabeh-kabeh gak nyambut gawe. Wah nek gak nyambut gawe iku pikiran stres rek. Nek stres nek kapan terus-terusan, akhirnya gendeng nek wis gendeng. Gak karu-karuan. Ya gak apa-apa gendeng. Lah saiki nyambut gawe iku lak butuh modal. Modal. Wong nek wis nyambut gawe modal duwe. Asile ono gak gampang ngomong nang wong. Oh, jerek. Ya wis duwe kagak. Sumpah gak duwe. Wong gak duwe sumpah-sumpah. Kayak terobos lho. Nek terobos yo jelas iki nyambut. Ya mbok nek kowe ngono Bos. Dewe anak-anak duweke gak nyekel. Ya mbok. Ayo duweke lho. Kan niku gak kane duwek ta? Sing gak kane duwek sapa? Lah iki nang ngene-ngene. Keroken kok. Gatel kabeh lho, Gel. Zaman saiki zaman televisi, itu zaman radio. Nek biyen iki radio masih gak ketok, gak ono buktine omong tok gak apa-apa. Zaman televisi ono layar kaca, ngomong ketok rupane. Ketok rupane. Lah iki masih ngomong ketok lambene ndoweh. Kok lapo nyantek lambe iki? Gak masalah. Apa iki yang iki? Duit. Sapa sing ngomong? Aku. Yotro, yotro. Beke-beke. Dompet ngene kok iso dhuwit. Oh ya dompet. Isine apa? Dhuwit. Ah kemeruh. Isine apa, Man? Yatra. Ah tambah keminter iki. Lah iso apa iki, Dotono? Wong gak ono isine apa-apa.
Alek kan isine apa-apa lapo kon kene kanca. Gak rek aku wis ana mek kon. Kon wis duwe anak, duwe. Duwe bojo. Terus nek konan bendina lak mangan. Terus nek bendina mangan, anakmu mangan, bojomu mangan, kon gak nyambut gawe. Sakakno tangga teko ndilelemu gak nyolong. Nah, ngono lho. Negatif. Dadi ayo belajar nyambut gawe. Kula-kulaan iso kon. Iso. Kok nginceng ae kon. Kok kepengin rotok lho, Gek. Kon kulaan iso, Bos. Iso. Iso temen ah. Iso iso. Kula apa? Sembarang karir lah iso. Kau ni kulah apa sih kau ngincang eh? Delok eh gak oleh. Oh bahaya. Tak dengar no. Delok mana bahaya lo? Ini lah apa sih bos? Iso. Entah kayak satu. Mana jalur? Ayo. Ajar lagi. Susu ano? Jepiro. 100, 99. Tambah torok lan. Ya wes. Saya ingin ini rek, ayo nyambut gawe ya belajar kreatif, mune asile batine kena digengoni anak bojo. Dikembang, yo dikembang no. Ngono ya. Apa apa? Tapi yo iku nek wis kapan asile ono dhuwit yo balekno rek. Ya. Ya ya ya. Ya dale dibalekno. Lah kon kulaan apa? Lho sesuai ambek dhuwit yo mok 100 ya. Kulaan apa ya kulaan sarung sih. Sarung. Kok adem-ademan koyo ngene. Kon kulaan apa? Aku yo kulaan pakaian, kulaan klambi-klambi ngono, Bos. Wes dheweke molor aku tak kulaan rombengan ae. Kon iki lho, jaman koyo ngene kok kulaan rombengan ya apa sih? Lah apa-apa sing penting latawone nang oleh dhuwit. Lho iya, Gel. Penting kan oleh bener duwe. Barang iku gak mondro tapi batine akeh. Hasilnya gede. Iya iya iya. Ayo ditawono. Mlaku nang kampung. Iya, Gel. Sarung, sarung. Klambi, klambi. Rombengan, rombengan. Sarung, sarung. Klambi, klambi. Rombengan, rombengan. Sarung, sarung. Klambi, klambi. Rombengan ngono. Entah kok ora dhewe-dhewe utawa dhewe-dhewe kok gak oleh sik. Padha mek ngremekno aku kon. Lah apa? Tawa ya tawa, tapi nek kapan jon jejer sing kakno sarung pi sarung rombengan. Ya kula liyane lho. Tak pelak klambi, tak pelak klambi. Kula bawa-bawaan aku. Iya. Arepmu. Kula sawo. Iya. Kon kula won. Aku lek salah. Wis aku tetep golek sing gampang ae. Lha apa? Golek sepet iku ae. Lah dalah. Kula sepet lho digawe apa? Lho gawe koset. Oh, kayak sembarang kali kebersihan sih. Oh, kan udanan. Kayak tak bisa pilih tapi batinnya gede. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Rebu kamu, tak ano. Ijo-ijo aku, ijo-ijo aku. Lapo, ijo-ijo aku. Salah, salah. Sawo, sawo. Sepet. Salah, salah. Sawo, sawo. Sepet. Salah, salah. Sawo. Sepet, gitu. Sembadok, jangan. Sawo, sek ranjang itu. Kau bisa murid-murid sih. Lah kan dodo sepet apa kok ngidak aku dodo salah ini? Gak salah murid apa kau jajar aku ngadol. Ini kisih garo lah saya kena salah aku sepet gini. Apa wong aku kena sepet kok. Cepet cepet. Bos. Bos gak dodo ini kan aja ini dodo aku bos. Karep. Rusak no. Aku lagi dodol bagian kebersihan. Dodol apa kon? Ya pula odol. Oh iya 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 iya. Ya. Aku yuk. Kula apa kon? Aku yang ngono, danu-danan ake, tebu robo, kula tali. Kan kula apa? Ya usahane wong wedok-wedok cece payu. Ya kulaan kutang. Wong lanang kok ceroboh kula kutang. Babas e pokoke dagangan payu ngono. Dagangan gak apa-apa. Ayo tawon nang kampung. Karep aku. Ojol-ojol. Tali-tali. Kutang. Ojol-ojol. Tali. Kutang. Ojol-ojol. Tali. Kutang. Kok paling kaya odol-odol tali kutang ya sing garo ae sing odol saingan berat kan wis perkara dhuwit engko tak balekno kono aku tak usaha dhewe wis kono usaha dhewe rek apa dhuwit 100 kulaan sembarang gak oleh masih ngono ya ngene lho masih dhuwit 100 iki ketoke tapi nek kon gelem kreatif kon gelem belajar mandiri ketoke cilik sapi susu iso berkembang oh ngono ah yo saiki ngene rek golek ibure aku iki oleh ana kepentingan ya ana kepentingan dadi awakmu terus nono kene aku tak nyusul bojoku nang rumah sakit oh ngono ya wis ya aku pesen nek nang rumah sakit suntikno ya sapa lambemu suntikno wis tau tak suntikno gak tambah waras tambah gandok ngene kok adane ya wis gak apa-apa sitati kon ketandungan nang waras bojoku muga-muga dongane nang waras ya iya iya wis wetengmu iki lho dikno dedek wis kok diumen mbek terobos iki lho apa ngene iki nek kanca kok kadoan sing roh kan mbek terobos sing gak roh kaya angka 10 won kok iso kene sijine kan nule wong kok dipatak-patak nangka wis ya
Babah, masih gak konco dhewe babah. Slamet e awak dhewe memang gak sampak nampani dhuwite togel. Iya ya. Ruwok kon gak mentolo, Won. Apa? Mangkane tak balekno lah gak mentolo. Apa? Arek ku disia-sia kancane. Slamet e bos kene. Ngone kampung wah. Ujume wong kenduren dekne gak dijak. Lho, kok iso? Lho iya. Wong togel iki arang ana omahe. Lah nang ndi lho, Bos? Lah mung ngluthu sae ngotak kandhane. Masyaallah. Rok iki soklat. Celana ngene iki rok iki ngene rok. Arek iki dombok. Wi. Iruke mancung. Ket biyen aku mbangin. Ket biyen. Cuit-cuit. Cuit-cuit. Kon koyo. Silakan. Oh ya. Kan iku apa kan iku? Jare silakan. Arek gak ngrumangsani ae. Monggo, monggo. Kon lho lapo kon niku? Dari monggo. Burimu lho. Eh, burimu. Oh. Lah. Walah. Ih. Rambute, Bos, lurus dapakno ning, Bos. Rem cakram. Kok rem cakram sih? Dikencana jenenge di rem cakram. Rebonding. Loh. Kan gak etos tak bos kamu masalah sampe ini tuai gak sesuitan ini gak iso ngene lho bos lho bisa kan ayo suit suit pelambe ini si muni suit suit ciut lho apaan ini ciut ibu suitan lho ciut suit ya suit hi hi. Wah. Wis ah, wis gak bilang kemen ta? Kok iso iku lu ngomong anggere ngomong dijogot ta? Apa adek kukur-kukur irung lapo? Kak. Kon. Eh. Ngomong areke. Lah ngomong kok sok menungser gak le ngomong kon niku. Lah mbaket aku bisu ngono ta ya apa? Kak. Lah iki mang ngomong apa? Ayo ngomong, gelem ngomong. Ukur kon. Kenalan. Oh iya iya iya. Kenalan, Mbak. Oh, potongannya kaya ngatem mo. Ojo emosi ngeri melayu. Lah tidak kenalan mencap-mencap plerok-plerok. Awal mulanya mencap-mencap sih enggak. Wedhe sumbunge gelane. Atase praenku ya kaya kencetmu ae. Ayo wis seru ngono apa ngomong? Keliru dan gendeng. Oh, keliru. Ayo keliru. Atase kencetmu kaya raiku ae. Lah iya. Keliru. Wah, kira-kira. Kelilah, baik-baik apa? Loh. Atasnya raimu kayak kencetku. Wow. Ah, kencetku kayak raimu. Cewek gue sebes kan itu. Wedo aja sumbungnya gila nih. Kok? Kenapa kalau sumbung ada lapo? Wani ya? Kenapa gak wani? Eh, gelo tak? Gelo tak kita. Eh, coplon. Kenapa sih? Coplon-coplon. Bos. Lapo kan itu? Gelut. Kok gelut tak dicoplok barangnya lo? Iku menarik wedok duduk lawanmu goblok. Arin. Paran. Nek gelem njaluk pira? Kok njaluk pira ya apa sih kok? Gak ngono lah ya butuh pira. Butuh apa? Engko saking akeh dhuwit ku ta. Duwe aku. Gak. Nggih nuwun 1000. Mana dhuwit 1000? Napa? Aja mau 1000 diwarak anak dhuwit 1000. Maksudku iku dengan tindakan etika iku lho bos kon niku. Nggih ngapunten, Mbak. Wong ancene kanca kula niki mboten sekolah, dadi omongen iku celap celup mencelamin cilik. Sepertinya iki seperti orang tidak berpendidikan. Ya siji kali kula, kula masih kaya ngeten kuwi tak sing gak etika kali sampean ngoten lho. Lah sampean kandhani tak kanca sampean niku sing apike apa nek ngomong ambek wedok ku ya apa dikandhani. Mumpun kula kandhani tapi mboten kenek. Boten kaya kula nek berarti wancene wong arek sekolah, berarti kula kaya gak ada sopan santun. Boten kaya arek niki. Wah, arek ngeten arek nopo ngeten iki? Sumpah mboten etik arek ngeten iki. Wong ngeten iki, wong arek iki mboten sekolah blas. Paling gak tau sekolah iki panjenengan paling lulusan SD paling gak takok paling. Siji kali lulus. Sampeyan paling SMA paling Mas ya? Lho, nek biyen SMA matur-matur kula pindah. Pundi? Niku teng Semehek. Pundi niku? Sekolah menengah ekonomi atas niki lho. Oh. Nek niki biyen aja sekolah tapi kelas loro pun motel. Oh, motel nggih. Nggih. Semehek niku napa? Semeang. Oh, Semeang. Nggih, nggih. Semeang.
arek gak kroso. Kono dadi jempok ngono-ngono iku goblok. Sopo jempok iku? Lah kon jempok ngene-ngene. Lah kon jempok iku kok jempok pau gak bos kon iki. Ngaku teko kene lho kon mampun niku niki anu. Lho, lho terusna. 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 Terusna ketom tangan sampean kok sing jempok-jempok kok. Kon nak ngene-ngene ngono. Aku mah gatik ngene, gatik bos. Mang sampean tolo. Ngono lho. Sik kon mah yo apa? Aku gatik ngene, yo kan sik ngene mang. Aku gatik. Kan biasae lah gak ngono lho. Nek kon bobo anjene kon ngene ae. Pokoke aku kate rabi, aku gak golek-golek kaya awak-awakmu. Gak golek aku kate golek kaya awakmu dhewe ya. Golek sing penyanyi balapan dong. Telapo. Kon rabi nyanyi pelapa, pelapa, pelapa sapa? Yo masodik. Telapo. Ora ati awakmu. He? Eh, kepengin dirabi sodik. Kaya iya, ya gak apa-apa. Eh, kon tak kandhani. Saiki sodik untune gowang. Gowang, gowang, gak gowang, babak pokoke aku seneng. Wek pokoke aku rabi ampe masodik. Wek, sodik saiki gendeng. Iga, wek. Ya gak apa-apa. Kon jare dirabi sodik tak dungakno warungmu gak payu. Sodik sapa sih, Bos? Apaan, he? Sodik penyanyi dudu penyanyi ini palapa. Lah penyanyi ini sapa? Moneta bae. Marek ngene kok. Oh, Monata. Ya Monata. Mumpung durung. Iya. Saiki awak dhewe. Ayo. Mas, derek tanglet dalemi Pak Supali sebelah pundi iki? Anu. Sopo iki? Satek. Nggih. Oh, derek tanglet dalemi Pak Supali sebelah pundi? Supali. Niki jaman mriku. Pojok niku sampean menggo ngetan. Terus sing gadah yoga ayu. Nggih. Monggo matur nuwun Mas. Nggih. Heh. Anu derek tanglet. Lamuk-lamuk. Oh, duduk. Tompel, Mas. Niki mau terus mawon ngetan. Nggih, matur nuwun, Mas. Nggih, nggih. Eh, Bos. Daglan anyar iku, Mang Bos. Terkenal iku goblok. Eh, oh, arek sing terkenal iku ta? Ya iku Mang, tak kon jenenge sodik-sodik ya iku. Lho, eh, won. Eh. Golek omahe Supali kaya kate audisi bae. Audisi elek-elekan rupa. Eh, ngedit, ngedit. Wong ngono. Iya, mumpuk durung ae ditutno wae. Ngono. Ae ditutno ae ae ae. Saking sugihe gak duwe apa-apa blas. Nek omahe wong-wong umume dicet kuning. Dicet coklat, omahku tak cet ireng. Enak wis klambiku ireng, tembokku ireng kaya gendruwo. Alah wonge ya ireng. Teko adoso kaya kelenteng. Tak rewangi kaya ngene. Duwe anak situk kembangnya kampung kene dilamar sapa anakku gak tau gelem. Ya apa jan arek arek saiki ku seje. Pilihane mesti sing macem-macem. Idolane pengenane tangga sebelah kepengin dirabi. Sahrul Gunawan. Tibake gak oleh Sahrul Gunawan dadak oleh Bakul Bakwan. Panjenengan iki apa maneh jenenge? Iki mang dini mang tak kongkon nanggone puskesmas nakokno kartu berobat. Budal jam 7 sampe yamene iki mosok kok puskesmas wis pindah. Awakku iki nek disuntikno gak cocok. Nek gak obat ngono
gak cocok kancane aku gak wani suntik. Eling-eling anak wedok sing pengalaman iso maca iso nulis ya tak kongkon. Lah aku ki yo jenenge wong tuwek wong desa gak ngerti lor kidul. Terus gawe karepe dhewe ta yo apa dini kirek-rek. Yo nek makne sik ana ngono, ngongkon makne. Wong aku bujang wis kira-kira gak rabi ki 18 taun. Mbok gak rabi pancene gak payu. Padahal yo ganteng lho aku iki. Monggo niru aku ngono dadi tetek melek arek iki saking niru makne. Ngene iki biasane nek dirasani metu, nek gak dirasani yo gak metu-metu. Angger nek biyen iku ana manuk perenjak ngono ana tamu. Pak, saiki perenjake wis dibedili wong-wong yo entek. Pak. Masalah dibengaket mangi kula kok iso iku lho. Lho wong karo bapakne kok bengak-bengok. Lho nggo sing apik kene. Lah aku mang totot-totot gak sampe buka-bukaan kok buka dhewe lho, Pak. Lah kon kok seliwat buring ya apa sih? Lah iki mangkat mbetani omahku. Oh. Lho gua. Apa sih, Pak? Lho kok salah apa lah, kan tak kongkong nampus kesmas urusan obat nanti lho batik tutup kesmas ya pak eh? tutup nggih kan tumon anak pus kesmas ku prei dina minggu lah prei sih pak pus kesmas ku masih minggu ya buka, anak dokter jaga tutup pak, gak tulis gana tulisannya buka ya pak anak tulisannya tutup, aku mau bono tulisannya tutup tak ya pak lho keliru lah apotek nang kertune bapak takokno kapanane lak kari terus gak lek apa-apa iki ya enggak pak dari kongkon meneh ae bali ngono pak meneh ae bali ya apa sok niku Din kon iki lek wis gedhe sih ya ora pak nek aku wis gedhe pak sing tak herani kon iki anggere dilamar wong cowok ganteng wong soge kok ya gak gelem kok mesti mbok tolak. Lah kira-kira kan iku ape golek bojo iku sing model ya apa sih? Pak nek aku nek rabe meneh aku mau ambek wong-wong sing ngono-ngono iku nek gak ambek Mas Sodik aku mau, Pak. Eh? Mas Sodik. Sodik. Nggih. Sodik bakul sate. Dudu. Dudu arek sing ngobong-ngobong boto iku ah. Dudu, Pak kok ngobong-ngobong boto sih sampe niku lho. Lah Sodik sapa lho nduk kene kampung lho gak ono arane telapak sampean iku tuku kaset ta nah. Kaset palapa iku lho Sodik kok kaset sing nyanyi-nyanyi njuk palapa iku lho Pak ya nek aku ki arek enom bapakmu wong tuwek kok takoni Sodik sapa ya sing nyanyi palapa iku nek kon gak gelem gak dirabi Sodik gak gelem mau Pak umpama dirabi anake camat ngono ya apa wis mau nek gak Mas Sodik ya mau pokoke mau umpama dirabi anake bupati. Wis emoh ya emoh titik emoh ya emoh. Ngono ya, Sodik ya. Sodik. Wis gak wedang aku. Pawone ku rono. Kono-kono kan nang toko ah. Golek gula dhisik, Pak. Wis tak tukokno mang gula 3 kintal. Gawin bantal. Aneh-aneh anakku rek. Sodik. Aku tahu krungu tapi ana Sodik tukang gigi. Sodik sapa ya Sodik ya? Nyun. Nyun. Monggo. Iki kok ana rut gulit ya. Nyun jauh. Nggih. Iki wong gendeng kesasar berek. Monggo mriki mriki, mriki nak, mriki mriki. Monggo monggo. Wonten tanggapan. Eh? Wonten tanggapan. Tanggapan jaran kepang ah. Sanes dipoko ribu kiai kata. Kita pangakan kula Sodik Al Hadrah. Sodik? Nggih. Ini kita potongannya Sodik itu. Itu baik karo gak tau nyetel kaset wong iki tibake.
Lah sampean mriki niku lan apa nak Sodik? Sesuai kali karepku lo. Nggih, nggih. Kula niki kajenge nglamar anak Ndika. Napa Ndika enggak ada anak wedok? Oh, enggak ada. Anak kula wedok pancene. Biduanan niki. Mboten cuma nggih senengane anu orkes. Oh, nggih. Kula nate syuting ngene ndukur laut. Anak Ndika nontok. Sodik kok kaya ku Daniel ngene ya. Atas suksesnya kula mantun mencolok gigi palapa nang Monata saiki nang orkes Cakra apa mang ya Cakrayam saiki rekaman kula tambah akeh dhuwit kula akeh kula mali lemu monggo-monggo iki nggih kok ngeten iki paling tidak juana Sodik nggih oh nggih Sodik oh Sodik nggih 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 nuwun sewu Pak. Kula dereng saged niku ngelabang rambut kula. Manten kramas. Nggih sepunten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jarak. Ana maneh. Gadang jangan begadang. Kok iso kaya boneng. Dulur sampean ta niki? Ndun. Dulure ta? Sanes dulur kula nek ningali pawakan kaya dulure Uting niku. Tepangaken. Saking pundi nek? Saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Enten damele ta? Nggih. Kula Pak Supali. Oh. Sinten? Pak Supali. Dublek. Oh, sepuntene mawon Pak Dulek. Supali kok Pak Dulek. Wangel kowe. Kula sinten? Sodik Al Qadirun. Sodik, Sodik. Lah napa? Sodik napa niku? Sampeyan niku sodik sing pundi? Penyanyi. Penyanyi, nyanyi. Kok loro? Empun gugu omonge tiyang. Niku sanes penyanyi nek niku. Sanes penyanyi niku penyakit. Lumpur rawi. Oh, taun napa? Lumpur rak lindo. Sampeyan pek. Wah, tetah. Untuk kok iso coplokan iki apa iki? Anu jajak mari pasangan iki, Pak. Sampeyan Sodik. Sodik. Sodik niku penggaweane napa? Penyanyi. Oh, penyanyi. Penyanyi. Iya, ya. Penyanyi, Pak. Terus mriki lan napa? Ah, ngelamar Yogamu. Yogamu, anak kula. Nggih. Sodik iki. Sodik. Oh, nggih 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 nggih. Ah, rambute, Pak. Nggih, kula mboten tau ro sing kon wis tuwek lho ya. Nek ngomong aja celometan kon. Lho, lha apa? Tiada Sodik satu di antara duanya saya Sodik. Mau apa kamu? Lho, aku ya gak mau apa-apa. Saya Sodik kan melodi. Mbon percaya, Pak. Mbon percaya mboten enten Sodik. Aku ya gak soal percaya ya gak percaya iku gak roh nak. Wong aku gak tau persis sing rupane Sodik. Oh, aku iki wong desa. Nek ngene kaset-kaset nika kula nika. Kula tengerane rambut niku, Pak. Nuwun. Lho ono maneh. Mumpun dipercaya. Apa leres griyane Pak Supali? Nun? Apa leres griyane Pak Supali mriki, Pak? Oh, nggih niki omah kula. Kula Mas Sodik badhe nglamar yoga panjenengan. Mriki mriki mriki. Oh nggih. Cari wong balung pangkang apa maneh. Kula Mas Sodik. Sodik. Nggih. Sodik bakul areng. Oh, keliru Pak. Sodik penyanyine Monatai lho Pak. Penyanyine Monatai. Deso sampean iki Pak, gak tau tuku si dia. Gak tau ntar TV ya Pak ya. TV. Kaset gak duwe kok TV. Oh, iku salahe Pak. Ampun percaya. Sodik ngeten iki lho Pak. Ya Pak Sodik Pak. Iki Sodik, iki Sodik. Ganteng Pak ya. Eh? Ganteng wong. Iya, ganteng-ganteng. Wis jan kaya poci.
ganteng rek penyanyi. Iki sapa Pak iki, Pak? Iki sapa sing iki? Oh, kenal no. Sodik, Sodik Monata. Aku ya Sodik ya, Pak. Sampeyan sinten, Pak? Anak Sodik Manitu. Masyaallah. Apa Manitu? Terus tujuan sampean mriki? Ngelamar yo kon jenengan. Oh, ngelamar anakku. Nggih. Yo ngene yo. Wong kabeh ku mang sing duwe karep yo sampean. Nggih. Nek bapak iki lak gak roh persis. Rupane Sodik sing temen iku ya apa gak roh. Gene iki asline entenan dengan dengan iki Pak, asline Sodik niki Pak. Oh gene iki. Niku palsu. Mosok Sodik koyo ngono Pak. Pak, Sodik. Hey, lho ya ndeng-ndenge padha. Ndeng-ndeng. Hei. Ya iki sampele lho. Jejer. Sing gandeng ndi Pak? Walah, bareng dijejer tibake ketok ndi sing ganteng ndi sing elek ketok wis. Wis gak ono sing ganteng blas. Mulane emang lak ngomong audisi. Perlu bukti apa? Cek. Anakku pancen kepengin dirabi wong sing jenenge Sodik penyanyi. Penyanyi, Pak? Nggih. Aku gak iso mutusi. Mergo nduk kene kono Sodik sampe telu rek. Sing asli kan iki asline. Sing asli iki, Pak. Lorong kas gak ono iki. Gini iki. Ya tenang, tak celok anakku. Dini. Din. Din. Kon ngaku Sodik iso nyanyi kon. Santap kene kon. Jajar. Aku wong tuane juga merangkap panitia. Setelah aku. Sik tak takoni sik. Kon gelem dirabi nek pancene besok duwe bojo Sodik, ngono ah. Iya, Pak. Lah, saiki gara-gara iki wis ketok. Omah kene klebon Sodik sampai akeh 133. Kok akeh, Pak? Aku Sodik asli. Sodik. Aku yang super. Iki ngaku Sodik. Iki yo ngaku Dosik. Dosik. Sodik. Yo. Yo Pak, sing aku tak ira-ira iku tekan. Wis, kon sing roh rupane. Yo garu aku nitik rambuté tok lho, Pak. Lah, rambuté asli. Tapi kok kembar kabeh, Pak? Rambuté asli. Lho, rambuté yo asli iki rada ombo. Iki yo kembaré, Pak. Iki yo iya, Pak. Kon niku gak Sodik kon niku. Apa? Si buta dari gua hantu. Cendek. Sodik ini kan tuh. Mantun kori bonding. Oh, iki semari diri bonding iki. Niki nggih niki. Rim cakram. Saiki tergantung awakmu. Wong kon sing ngangen-angen. Ya apa ciri-cirine Sodik sing temen ku ya apa? Wis ngene, Pak. Sampeyan kok pun nyanyi ae, Pak. Aku apa lambe suarane, Pak? Sodik. Iya, Pak. Oh iya, Sodik iku penyanyi ya. Penyanyi, Pak. Nek ro suarane lagu boleh dites. Ro. Ro, Pak. Aku, Pak. Kocek-kocek Pak iki iso mudan-mudanan biasane suara kowe enak udan-udan rusak. Rusak. Gak urus. Sudah menjadi keputusan anak saya. Iya, Pak. Pokoke nyanyi. Sing iso nengeri suarane Sodik waktu nyanyi ku anakku. Ayo awakmu. Tes. Lah apa nek dites Sodik asli iki kok dites iki lho. Ya nek kon gadungan. Lah apa? Sing Sodik iki Sodik bajul iki rene. Sing enak lho nek ngomong lho. Sodik kait lemu dibajul-bajul. Lho aku gak ngerti sing asli sing iki gak ngerti. Nggih kula niki asline. Saiki nyanyi yo cek dirungokno anakku nduk kene. Nyanyi kene ae. Oh nggih. Kon jurine, juri. Kon nak sik eling sik aku disodik ngono nduk. Trali besi kon nduk tahanan niko. Ya eling. Lah iya. Sampe nyanyi sik. Ya iya. Gundul-gundul pacul-cul gembelengan nyunggi-nyunggi wakul-kul gembelengan wakul ngelimpang segone dadi saklatan yang benar di penjara yang salah tertawa sungguh mata dunia tidaklah sempurna lali. Nek lagu niku pun lali Pak sok aku gak tahu gawe lagu ngono gak tahu. Aku gak iki lagu wis metu dalam penjara kok. Ya wis, nyanyi maneh. Ampun. Saya tahu ndowo kupang tahan bacok. Ngono-ngono disate iki kaya. Iya. Lembul lakon ya. Lakon ya apa Sodik?
Lah iya. Soale kula mboten tau nggaeni lagu niku. Lah kon sek sodik ta sedik. Aku ra bisa turu jengkel delok embokmu. Sing niku lho apa iku? Gak eruh. Lah apa embokmu kan jengkel-jengkel iki? Cukup. Ketara lek sodik palsu. Wis ketemu kok palsu. Waktu habis. Kiri. Iki sodik curut. Sodik curut lah, sodik curut. Hadirin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking suaraku rada rusak. Tani danan. Aku nek nyetakno lagu ambek kancaku. Sopo? Sido. Ambek Solik goblok, Sido. Solik. Lah yo, Solik, Sido ambek Solik. Oh, Sido ambek Solik. Saya akan menyanyikan lagu ciptaan saya sendiri dengan judul Lumpur Lapindo. Oh, enak bae rek iki rek. Enak bae. Bae wong aku sing nyanyi kok babae. Enggak usah, enggak usah ditangis. Enggak usah ditangisi, enggak usah. Nyanyi yo. Lah wis. Loh, judule wis lho. Nyanyi lagune ndi? Lumpur Lapindo, lah lagune. Loh, omahku lho, Pak. Kelep lumpur adi nangis. Ya kemana lagune, Pak? Lagu nyanyi, nyanyi ya nak ya? Nyanyi Pak, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Saya akan menyanyikan lagu kenangan nostalgia dari teman saya yang tadi ketemu di Mojosari. Tikus buntung, duwe anak buntung, cici cuit, cici cuit, si tikus anak buntung, gajah buntung. Duwe anak buntung, cici cuwi, cici cuwi, si gajah utele buntung, sapi buntung, buntung. Anak habis. Waktu habis. Terima kasih. Mana? Agen rek. Cek gorong kok, sesuai. Tunggu, jajan. Gak iso, gak iso tuku sodik kok. Ah, sodik berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niru aku. Apa ngaku sosok asli kok? Ya, niru aku ketarai. Aku mah ya assalamualaikum kok. Beri tepuk tangan yang meriah. Dayoku, dayoku. Dayo pak sekali akeh. Asli soalnya sosok asli. Ya, apa-apa. Dengarlah wahai gadis yang cantik. Dulu deh pasti paling nyanyi kabeh. Eh paling, paling tembak suaraku itu mang. Sodik asli. Apa cari ngono kok? Aku padamu sangatlah tertarik. Aku mau cari nyanyi ngono kok. Ya apa dek? Asli sodik. Si, dari jauh datang. Lapa kejelok, lapa kejelok, lapa kejelok. Lima, lapa kejelok. Untuk ini deh. Ya itu, ya itu. Si kurang percaya lah aku sotik. Kau pergi tanpa. Eh, gak cocok. Ya apa pak, bisa sih pak. Gak apa. Si ono ubian mana gitu pak? Ono, ini. Kau nak tahu cerita karo bapak? Iya pak. Jare sodiku nek nyanyi gak ijen. Ya kadang ijen, kadang wong loro. Buat mesti pak, kula nek nyanyi. Gak ijen, gak wong loro, gak wong telu. Duet campur sari. Ah, campur sari, gak duet. Duel. Dites ae pak, dites ae pak, dites ae pak. Tenang, nek kon niku gak nyanyi campur sari. Napa? Campur bletokan. Lah nggih Lumpur Lapindo niku wau pak. Dengarlah. Bapak kok melok-melok sih kok? Campur sari. Cewek melok-melok. Bisa campur sari. Saget pak. Nyo. Kok kementos.
Dek biyen wis tatu kokne wajah tali sakutange saiki ne lakok ilang sak slirane lunga menyang endi ora pamit terang abari apa kowe lali karo aku iki senajan regane 2000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melo aku lakok layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kutang iki mas taline tak kondurake mergo peperangan peperangane aku dijodohke malah kalo prio seje wes cukup mong sampene wae dokang mas antum basuki aku ora bakal lali yen gusti ngaparengake mas cipaki tali kutang iki tak simpen tekaning pati tali kutang bojo tresnaku kang suci niru laguku balik kono posisine hei setir palsu balik hei kandhane suarane gak cocok gak cocok sing nentokno iki anakku dadi nek anakku muni si A si B ya gak oleh ngersula. Hah? Nek kon dipilih anakku ya kon aja seneng aku Dik. Nek kon dipilih anakku ya aja kudu seneng. Iya, sebaliknya awakmu ya aja susah. Lah apa susah dipilih kok susah? Saiki ngadep rene kabeh. Padha kandhi, ngadep rene, jejer. Eh, garis kene nang. Ngadep rene, cepet maju. Kuwi ngene lho. Cepet maju lho. Siap. Gerak rencang depan gerak gak oleh jundas rajat masa lincah kan depan ngancam pak ngancam gak oleh ngancam oh ya tegap gerak balik kiri gerak rencang kiri lo kiri kene lo kene kiri iki kiri oh iki dikai kiri ya bu kencang kiri gerak kiri gerak ngancam kiri tegap gerak lencang kanan gerak bocor iki makakal palsu palsu pun kula cukur pak ah eh gawe palsu manten rekaman kula cukur rambut kula palsu. Ah. Eh, sing api aja rusuhan, digawe rambut e. Iki sedek ta wong bambung arek iki. Awakmu sing nentokno. Sedek-sedek iki wis nyanyi kabeh. Saiki tergantung awakmu. Iki pas arek, pas arek. Tegap. Gerak. Para peserta diharap merem. Merem, cekak kaget. Hah? Abot, Dek. Em abot sanane. Aja kuwatir. Aja ngerusui, aja ngerusui. Apa ngerusui? Eh, ngerusui kan. Pak. Apa ngerusui? Anakku sing tinten sodik ambek saduk. Eh? Sing iku ta? Ya wis entek-entek no lek pancen sing iku. Loh, mereku ta? Waduh, won. Lah nek iku mereku,
wis kono ewon tak tuku sawah. Aku tak ya gak apa-apa. Tak elingno nek kena mbek iki telung dino elek kon. Bapaknya aku cinta. Arek iki biasane kan seneng-senenge. Nek ngesun kon nirungi durung kena untune dhisik tok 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 tok. Apa sih mun sensasi? Tapi wong tresno ae. Sensasi opo? Gak apa-apa. Gak oleh kalah kudu legowo. Emang apa tak ngene carane ati kloro. Boleh boleh sate palsu. Tak karu-karuan. Ditenono kon yo. Meneh ati kepet aku dalan tak kandakno wong-wong sapa maneh. Sadik, Nak. Nggih. Sepurane bapak, pancene bapak gak tau roh, gak tau ndelok orkes, yeah. Gak ngerti TV, yeah. Jadi gak ngerti sing sodik, sing umum-umum sodik itu bapak ya apa. Tapi anakku meyakinkan bahwa awakmu iki sodik. Yeah. Nek kon wis tresno temen mbak anakku, Nak, ya kon kudu tanggung jawab. Oh beres, Pak. Mas ya penggawemu nyanyi gak apa-apa wong anakku seneng. Ya yeah. Pak, aku seneng lah, Pak. Besok sodik karo Dini rabimu tak tanggapno yaiku nek orkese orkes monata nek ludruke tak tanggapno ludruk karya budaya.